Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga dalam keadaan sehat walafiat, rezekinya melimpah berkah, yang sakit disehatkan, yang kekurangan dicukupkan, dan semua urusannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja mari kita belajar bersama di bab yang ke-36. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tawiki kubab as-sadisu kang nomor 6 wassalatuna lan 30 fi fadilati iyadatil maridi. Iku tetep ing dalem nerangake keutamaane nyambangi wong loro, orang sakit. Wa qala lan dawu an-nabiyyu alaihi salamu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udu nyambangono sira kabeh al-marindo ing wong kang loro, wajba'u lan ngetutno sira kabeh al-janazata ing jenazah, tudakir mongko ngilingake kum ing sira kabeh, tudakir mongko ngilingake opo atba'ud janazah utawa ngetutno janazah kum ing sira kabeh al-akhirata ing akhirat. Nabi Muhammad SAW bersabda, jenguklah orang yang sakit dan iringilah jenazah atau mengantar jenazah, maka hal itu akan mengingatkan kalian terhadap akhirat. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aidul maridi utawi wong kang nyambangi wong kang loro, yamsi iku mlaku fi makhrafatil jannati ing dalem dalane swarga, hatta yarji'a singgo bali sapa aidul marid. Nabi Muhammad SAW bersabda, aidul maridi yamsi fil makhrafatil jannati hatta yarji'a. Penjenguk orang sakit itu berjalan di jalan surga sehingga dia kembali. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyadatul maridi utawi wong kang nyambangi wong kang loro, awwalu yaumin ing dalem kawitane dina, awalu yamin ing dalem kawitane atau awali dina, fardhatun iku banget difarduake, wamalan perkara ba'daha ing dalem sakwise awalu yaumin, sunnatun iku sunnat. Nabi Muhammad SAW bersabda, iyadul maridi awalu yaumin farido wa ma ba'daha sunnatun. Menjenguk orang sakit pada hari pertama adalah fardu dan hari sesudahnya adalah sunnah. Catatan maksudnya adalah menjenguk orang sakit untuk pertama kalinya setelah mengetahui dia sakit adalah fardu atau sunnah muakkad, dan menjenguk untuk kedua kalinya dan seterusnya adalah sunnah. Dalam kitab Tanqihul Qaul oleh Imam Nawawi Al-Bantani dijelaskan bahwa maksud fardu dan sunnah dalam hadis ini didasarkan pada solidaritas dan akhlak dalam bersosial, bukan hukum secara syariat. Sebagaimana sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa menjenguk orang sakit
untuk pertama kalinya adalah sunnah, dan menjenguk untuk kedua kali dan seterusnya adalah nafilah atau sunnah. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam, supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tajibu ora wajib iyadatul maridi utawa apa nyambangi wong loro illa ba'da salasati ayamin ing dalem angin ing dalem sawise telu pira-pira dina. Nabi Muhammad SAW bersabda, la tajibu iyadatul maridi illa ba'da salasati ayamin. Artinya tidaklah wajib menjenguk orang sakit kecuali sesudah 3 hari. Catatan dalam kitab Tanqihul Qaul oleh Imam Nawawi Al-Bandani, maksud wajib di sini adalah wajib dalam solidaritas dan akhlak. Jadi hukumnya adalah sunnah muakkad, bukan wajib ain. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam, supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong ada iku nyambangi sapa man maridon ing wong kang loro, maridon ing wong loro solihan kang soleh, kharaja mongko metu ma'ahu sumertane man sabauna apa 70 malakan apane malaikat yastaghfiruna halin nyuwunaken ngapura lahu kedue man wa yakhrujuna lan metu sapa sabauna mim baitil maridi saking omahe wong kang loro ma'ahu sumertane man wa yadkhuluna lan mlebu sapa sabauna malakan ila baitihi maring omahe marid atau orang yang sakit. Nabi Muhammad SAW bersabda, man ada maridon solihan kharaja mahu sab'una malakan yastaghfiruna lahu wa yakhrujuna min baitil maridi mahu wa yadkhuluna ila baitihi. Artinya barang siapa menjenguk orang sakit yang soleh, maka keluarlah bersamanya 70 malaikat dan memohonkan ampun kepadanya. Mereka keluar dari rumah orang sakit bersamanya dan mereka masuk ke rumahnya orang yang menjenguk. Maka lan dawu sallallahu alaihi wasallam, sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sabane wong ada iku nyambangi sapa man maridon ing wong loro lam yazal monggo ora gingsir-gingsir fi makhrafatil jannati ing dalem dalane swarga. Nabi Muhammad SAW bersabda, man ada maridon lam yazal fi khurfatil jannati. Barang siapa yang menjenguk orang sakit, maka dia tidak henti-hentinya di jalan surga atau di kebun surga. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam, supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aintul maridi utawi nyambangi wong loro yakhudu iku selulup fi rahmatillahi ing yakhudu iku selulup sapa aitul maridi fi rahmatillahi ing dalam rahmati Allah ta'ala kang maha luhur. Faida jalasa mongko nalikane lungguh sapa aitul marid ing dahu ing dalem sandinge marid atau orang yang sakit, in huwa masa mongko selulup sapa aitul marid
fiha ing dalem rahmatillahi ing dalem rahmatillahi. Nabi Muhammad SAW bersabda, A'idul maridi yakhudu fi rahmatillahi ta'ala faida jalasa indahu in gomasa fiha. Menjenguk orang sakit itu berjalan di dalam rahmatnya Allah yang maha luhur. Kemudian tatkala dia duduk di sisinya, maka dia menyelam di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maqala lan dawuh sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Adamu iya til maridi utawi tilik wong kang loro. Adamu iya til maridi utawi ora anane tilik wong loro. Asyaddu iku luwih sanget alaihi ing ngatasi marid min mardihi katimbang lorone marid. Nabi Muhammad SAW bersabda, Adamu iya datil maridi asyaddu alaihi min marodihi. Tidak adanya menjenguk orang sakit itu lebih berat dari sakitnya orang yang sakit tersebut. Apabila ada orang yang sakit tetapi tidak ada yang menjenguknya, dia merasa tidak dijenguk teman-temannya itu lebih sakit daripada sakitnya itu sendiri. Wa qala lan dawuh sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-iyadatu tawi nyambangi fawa kuna kotin iku kira-kirane wong kang iku kira-kira wong pohane unta. Nabi Muhammad SAW bersabda, al-iyadatu fawakuna kotin. Menjenguk orang sakit itu waktunya seperti memerah susu unta. Wa qala lan dawuh sallallahu alaihi wasallam subhana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min tamami iyadil maridi, lan iku setengah saking sampurnane nyambangi wong loro, ayya doa iku yento wa min tamami iyadil maridi iku setengah saking sampurnane nyambangi wong loro, ayya doa utawi yento nyelehake ahadukum opo salah siji sira kabeh yadahu ing tangane ahadukum ala wajihi ing atasi wajahe marid au ala yadihi utawa ing atasi tangane marid. Fayas alu mongko takon sapa ahadukum hu ing marid kaifa huwa iku hale kaya apa, kaifa iku hale kaya apa huwa utawi marid. Watamamu tahiyatikum lan utawi sampurnane obahe sira kabeh. Watamamu tahiyatukum lan utawi sampurnane penghormatane sira kabeh, benakum ing dalem antarane sira kabeh, al musafahatu iku salaman. Nabi Muhammad SAW bersabda, wa min tamami iyadil maridi ayya doa ahadukum yadahu ala wajihihi au ala yadihi fas'aluhu kaifa huwa wa tamamu tahiyatikum benakum al-musafahatu. Dan sebagian dari kesempurnaan menjenguk orang sakit adalah meletakkan tangannya orang yang menjenguk di atas wajahnya atau dahi orang yang sedang sakit, atau meletakkan tangannya di atas tangannya orang yang lagi
sakit. Kemudian menanyakan bagaimana keadaannya dan kesempurnaan penghormatan di antara kalian adalah berjabat tangan. Semoga kita semuanya diberikan kemudahan dalam belajar, kemudahan dalam memahami, dan apa yang kita pahami bisa kita amalkan. Semua kebaikan, semua kesempurnaan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan segala kekurangan datangnya dari saya pribadi. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.